Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dengan tuhu kebetulan berestu yang disebut ingkang anggung meskipi dari kepoyaan di kabupaten para alim ulama ingkang hidang dari bangsa sumanji kitab suci wahyuni ilahi ingkang kepanuntun iblatin para kalemandah ingkang syahdu dulu ingkang budi mendengar sopoko ingkang jemen ngayu ke projo diwah pangandan tangga di projo kinaryo satria ngadari wonten ing kelapa Dusun Bumbian Desa Kepensari Ibang Fa Insya Allah kita taati peraturan-peraturan pemerintahan ibu Kepada Ngarso, Kamerso, Sutrisna, Kakung, Semawana Putri, Ingkang Simun Ibadah yang dihormatan Kepada Ngarso, Kadang-kadang Panitia Penyelenggara Seni Kudo Kita Ingatan sahabat Allah, matikan sahabat Allah, melihatkan. Jadi panjenengan sedaya lan kula jejering kita ingkang kaburga, kawasisa dari Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ingkang sampun kepareng hadiraken kegiatan kawijinan. Sarwa panjenengan sedaya lan kula waget sareng-sareng makempa manunggal. Wonten ing acara pintas kudo kita kan dipimpin oleh Interharja. Selawat dan salam rahmatipun Gusti Pangeran Mugiaran Sang Diantara Gusti Kang Jagat Sekaring Bawono Nabi Allah Abu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ingatan saya kita wantu-wantu berkasa Sangat ingin ingin orang dunia untuk ingin akhirat Pemirsa Sutrisno Kakung Usmono Fitri Jejering Allah Tumbriki Menangkot Tangeng Bosa Jodani Atur Sati Kadang-kadang Turunggo Jati ingkang dijil saking pelapa desa Tretek kecamatan Tretek kabupaten Temanggung ingkang sepindah ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa kepindhan dumateng kadang-kadang panitia ingkang sampun kersa hanibali kula lan sakadang pemilih samake saking kula sakadang ceslipur wonten ing mriki tasih kirang tapsila hanuju krono Jalaran blok sakat dan tasin sakat beding pasinau. Terambil sepindah malih, kula minangka wakil saking kadang-kadang teronggo jati. Nun kuning pangapunten sak ageng pangipun bun matur bun. Kami kang sekar kadung. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.